Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak hebat. Apa kabar kalian hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat, tak kurang suatu apa. Alhamdulillah hari ini kita bisa ketemu lagi dan bisa belajar bersama-sama lagi. Anak-anak hebat, hari ini kita akan belajar bersama-sama tentang bahasa Jawa. Sebelum kita masuk ke materi bahasa Jawa, coba kalian perhatikan gambar berikut ini. Ya, ini ada sebuah gambar seorang gadis. Kalau kita bisa membuat kalimat dari gambar ini, maka salah satunya adalah gadis itu cantik jelita. Di dalam kalimat itu ada kata cantik dan jelita. Cantik dan jelita mempunyai arti yang sama. Nah, digabung menjadi satu, dua kata digabung menjadi satu dengan tujuan untuk menyangatkan atau artinya menjadi sangat. Gadis itu sangat cantik. Itu dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Jawa juga ada. Misalnya, ini ada sebuah gambar. Yang kita lihat adalah baju pengantinnya berwarna merah. Ya, merahnya merah sekali. Maka kalau kita bisa buat kalimat ini dalam bahasa Jawa, klambine abang branang. Bajunya merah sekali. Abang branang. Abang karo branang kuwi duwe arti sing padha. Nah, digandeng dadi siji kanthi tujuan bangetake. Tegese klambine abang banget. Nah, abang branang iku kalebu tembung saroja. Nah, dina iki awake bakal sinau apa iku tembung saroja. Tembung saroja iku apa? Tembung saroja yaiku tembung loro sing padha tegese. Kagandheng dadi siji lan duwe teges bangetake. Jadi, tembung saroja artinya dua kata yang artinya sama, digandeng jadi satu dan mempunyai arti menyangatkan. Nah, ini tembung saroja. Contoh nih, iki ana gambar. Gambare sapi. Sapine lemu banget. Nah, lemu banget iku yen didadekke tembung saroja, dadi sapine katon lemu ginuk-ginuk. Di situ ada kata lemu ginuk-ginuk. Lemu ginuk-ginuk iku kalebu tembung saroja. Artine tegese lemu banget. Sapine katon lemu banget. Nah, contoh liyane kang kalebu tembung saroja yaiku apa wae. Nah, Andin kudanan neng dalan, klambine teles klebes. Kang kalebu tembung saroja yaiku teles klebes. Tegese apa? Tegese klambine teles banget. Teles klebes kuwi tegese teles banget. Contoh liyane, lampu kamare Elsa mati. Mulane kamare peteng dedet. Nah, kang kalebu tembung saroja saka ukara ing dhuwur yaiku peteng dedet. Tegese apa peteng dedet? Iya betul. Tegese kamare peteng banget. Nah, coba contoh liyane saka tembung saroja yaiku iya. Dadi bocah aja seneng umuk, kudu duwe sifat andhap asor. Nah, saka ukara iku sing kalebu tembung saroja sing endi? Iya bener, andhap asor. Nomor loro, tandurane subur banget, katon ijo royo-royo. Sing kalebu tembung saroja yaiku ijo royo-royo. Tegese apa? Ijo banget. Oke. Nomor telu, bocah kae seneng dolan ning pepanasan. Kulite dadi ireng tunteng. Nah, saka ukara iki kang kalebu tembung saroja sing endi?
Iya betul, ireng tunteng. Nah, ing dhuwur mau wis Ibu terangke apa wae kang kalebu tembung sarujuk. Muga-muga bocah-bocah iso paham lan iso eh, gawe ukara sing nggunakake tembung sarujuk. Nah, matur nuwun bocah-bocah kabeh, selamat belajar. Semoga kalian mendapatkan kesuksesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.